Pagi ya. Oke, nyong arep takon ya. Jan nang Facebook Pro ya. Sing wis monetisasi belum karuan, tayangane apik, dolare medune apik ya, Lur. Dadi ki kudu tetep apa ya? Dalam arti kuwe ya kudu tetep kita perlu dievaluasi maning kontennya awake dewek ya, Lur. Kuwe berupa branding atau segala yang perlu kita evaluasi lah ya, istilahnya dari pihak Meta. Kuwe mesti ana nang Facebook Pro, mesti ana istilah apa ya, pengaturan ya, ana notife ya. Kuwe perlu banget dipahami ya, Lur. Kadang-kadang ana pemula, ana sing urung bisa, ana sing wis bisa ya. Dadi tetep kudu dievaluasi maning konten awak dewek, dipelajari karo dipahami ya, Lur. Kaya aku dewek sing wis monet be, istilahnya esih bener-bener dievaluasi maning konten awak dewek ya, Lur. Soalnya apa? Kuwi nggo perkembangane nang Meta ke istilahnya detail banget, Lur. Ora kur ming janji gawe video tepluk iki ora mungkin, Lur, ya. Dadi tema dalam satu tema ya, istilahnya satu tema saya nyong kan istilahnya aku ya, maaf ya, kayak ngomongnya campur-campur, aku wong ngapak sih. Jadi aku kayak temanya ya istilahnya dadi tukang kroto ya, pencari kroto ya, kreatore. Dadi ya istilahnya dipelajari, dipahami ya, Lur. Dadi awak dewek bisa memahami kontennya sing kepriwe ya. Kuwe nang pihak Meta tetep terbaca, Lur. Dadi pokoknya angger kepengin kontennya awake dewek terbaca dengan baik algoritmanya ya, wis pokoknya dievaluasi bae lah, dalam kaya ngapa brandingnya sing main, tapi tetep semangat, Lur. Ora usah sing waduh nyong ngeluh deneng kurang kayak gitu temen ya, jam tayangane akeh kok dolare medune semene ya. Kuwe aja, Lur, tetep semangat ya. Pokoknya saling apa ya, saling-saling memahami lah ya peraturan di Facebook Pro ya. Wong aku dewek sing wis pirang gampangane ya 6 bulan bae monet ya, Lur. Be 6 bulan bae monet ya suwe banget, Lur, ngenteni ya. Kayak ngapa nyong kepengen gajian ya, tapi aku tetap bersyukur, tetap semangat, istilahnya pahami video-video reel kita sing kurang kepriwe ya, kurang terbaca ya, ora terbaca oleh algoritma dari Facebook ya, dari Meta. Pokoknya.